Yo, lo, ha ha ha, yo yo, yo, yeah.
geger ana kijak ya kijake Amin.
kecil saking kali pipi. Bapa jae cerah kene. Dumateng poro sutresno budaya, bapak-bapak, ibu-ibu, lan adik-adik, masyarakat dusun Tanggung Padang umumipun sugeng siap, juga kebanggaan malih kalian pagelaran seni tradisi Jawa Wetan. Gebyar reog setia kawan saking dusun kali pepe Bapak Jai. Oh, siang menikah makaryo sesarengan utawi nyambut gawe bebarengan Joker audio sound system saking dusun pulau tempe artis production multimedia video syuting saking dawan lor Mas Eko Oke. Dipenundang Kang Minulyo Bapak Abah Sitrap Umi Sitrap sekeluarga Kang Margio rawuhipun para tamu kakung putri lan panjenengan sedaya para rawuh pambukaning pagelaran panjenengan kula aturi mirsani dos pundi kebiare reog setia kawan kembar loro ing siang menika sugeng siang para rawuh sugeng amirsani monggo dumateng ingkang minulya Abah Sitrap, Umi Sitrap, putra wayah, sesarengan ponak-ponakane monggo ditumpakno reog setia kawan. Alon-alon pokok kelakon nggih, uga mboten ketinggalan menawi purun putra wayah ingkang dados pinanganten ditumpakno reog setia kawan nalon-nalon kalian diura-ura masyarif Joko Tingkir nunggang boyo arep sowan nang kraton Arya Penangsang banjur dadi kala moksa Sunan Kudus kang dadi dalangi Arya Penangsang mati iku doa
kemanan kang dadi dalane. Joko dikir dadi sultan ning kraton Demak. Jejuluk ade Wijo yo mama Joko Tingkir nunggang boyo bajul arep sowan apa sitra nang kraton Demak. Joko tole mama jaga tole Bapak Sukardi lela lela le Thank you.
Yeay. Terus ditumpak nolon-nolon putra waya Abah Sitrap, Umi Sitrap nggih. Sesarengan ponak-ponane uga mboten non sampe sing ketinggalan nggih. Nggih, saderengipun gedhe-gedhe keluarga besar ya sedia kawan kita lanjut nggih. Penghormatan kula kepingin semerep ingkang Darma Gati sing duwe gawe. Monggo dumateng ingkang minulya Abah Sitrap, Umi Sitrap, sesarengan Bapak Sukardi, Bapak Suklas nggih. Sesarengan derek-derek pun para sinoman nggih menawi kersa nggih. Kula aturi miyos teng pagelaran nyumping Mama Tunami sesarengan artis biduan nggih. Monggo Abah Sitrap kula sukani gending-gending saking keluarga besar Reok Setia Kawan sarat temenan dadi rondo enom merono briti dadi omongan mama Oh,
yo. Yo. Terus ditumpak nolon-nolon nggih. Kalian kalau suka nih gending, kendang kempul, Banyuwangi nggih, alon-alon pokok kelakon. Setino-tino. Setino-tino. Mung nangis kawini. Nangis kawini. Sing leren-leren. Sing leren-leren. Sampai alung pripati tetesin lo. Yo. Like
kepingin serung ketemu empat no kebiakan pisang bukan hati ini nganten sing istri salap ler sing masih salap kidul kalian disukani gending-gending Banyuwangi dilanjut mama kari manis kurang manis samyai gula Kari
ditumpak no maneh nggih. Meneh nggih. Kurang numpak maneh ya. Nggih numpak malih ke mantene. Nggih, lek numpak maneh Mbak E tak kei gending kanggo kemanten anyar nggih. Kanggo pengiling-iling nggih Mas Arif dikei gending penganten anyar Mas Arif. Thank you.
sesarengan ponak-ponakane Abah Sitra, Umi Sitra, sampun numpak reok setia kawan, para rawuh, amargi waktu sampun cukup.